Ayo le. Ya, ya. Yo, budal, yo. Rotan bawa prajurit yang rasuk busana kaprajurit dan kami timbu monggo saking Sasono. Tumuju mring Sasono Peladan. Yo. Iki bocah. Tiro, tiro. Yo, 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 yo. Pas. Yo. Yo, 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 yo. Pas. Yo, ho, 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 ho. Pas. Ya. Pas. Oh, haha. Minggir, jaluk talan, jaluk talan, jaluk talan. Pas. Yo, ho, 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 ho. Pas. Yo. Pas. New. Fitri Putro. Pas. Pas. Was mata obrotan turut kutlo. Pas. Kulo ingkang sowan. Saking Sasono. Pas. Wah. Minggir. Jaluk jalan, jaluk jalan, jaluk jalan. Awas. Ayo cah bagus. Awas. Ayo nono krikaning Pratama prajurit kuda. Koncone Bodo Salto sampean ki iso apa ora? Lho jajal baleni rene. Koncone Bodo pinter kok. Bayaran yo padha. Ayo neh. Iya. Sing mandek kudu kono ning sampean, mandek kono melok mandek. Lho kudu obah kabeh. Yo, Pak. Piye lho nek latihan di jan rumangsa, ojo ngisini-ngisini. Pak, mbah kami tuwa to. Yo, nah yo. Was. Loh. Ya, pikir. Jaluk dalan. Lho. Benane. Jan, lekas jarang yo enek. Rada siset e lho. Rada Siset talekno gulune. Lah rada talekno siset lah ya. Ora iki lho, Jan. Ora nek BPJS. Urung, wis. Cawi. Ayo, yo. Was, ya, yo. Pikir, jaluk kanan. Yo. Was, yo. Was. Urung wayahe.
Was. Lolo. Was. Amit. Was. Wah. Oi. Yo. Liyane bodoh salto lah kowe iki kok nyopong kok ngene iki lho. Kancane iki ya salto lek apik. Lha kok mek kenduk ngono ki. Oh sik to iki jenenge pemanasan. Oh pemanasan ping 3 lho iki. Ping 3 lho ra iso. Saltomu piye? Saltomu piye delok? 1 lho. Dek kejar. Wasih. Oh. Ya, pinggir jalur tangan. Luar biasa, tepuk tangannya aplaus yang meriah. Yuk, Safitri Putro. Wes, Nyuwun sewu Bapak Ibu para tamu undangan. Mas Tiro sautone apik napa elek? Apik. Panjenengan remen seneng ro. Bodoh seneng ro. Ayo sautone ro, ayo ro. yo, was, yo. Nyapa? Boyokku encok. Kowe iki wis tak omongi bolak-balik. Lah arep jaran iki kudune pemanasan kaya aku mang lho dadak mok Senin iki nyapo. Ora pemanasan apa kendak kenduk ngono. Lho tapi kuwi engko urung didelon. Iki lek wis ditabuh bareng awake dhewe joget bareng. Wah. Campur sari jaranan New Sapitri Putra. Wis kondang kaloka. Kaset VCD mbiyen teko ngendi-ngendi. Saiki iso urip neh. Dipentasne nang desa Bendo kene iki awake dhewe pundi Pak? Potong selawe. Pundi Pak? Ngaglik. Lah, ngaglik tapi aku meng liwat Bendo terus ngidul. Ngono Pak. Iya ya, aja dhewe aku lek dhewe isin no. Bareng-bareng ngono lho. Dhewe kan sak tim. Iki jogete bareng disawang kok kamera iki ben ketok kompak. Iya to, disawang panjenengane Bapak Ipung minangka ketuane New Sapitri Putra iki ben iso ketok regem. Ngono lho, aja kesini-sini. Yo mae Pak Wo lho iki. Pak Wo. Pak Wo Imam Sopingi. Padahal kono ku yo Mbah Den lho. Piye Pak? Sing duwe gawe Pak Wo, Sing jaran Mbah Mudin. Asli niki Mbah Mudin niki Bapak Ibu. sing duwe campur sari yo. Mbah kami tuwa. Lah, iki lho wis to. Jadi iki dilumpukne Dekengan pusat. komunitas PPDI nglumpuk nih. Anu mangke menawi Mas Amit badhe salto, anu Pak nggih, mobil siaga desa nyuwun disiagakne nggih. Menika mangke lek rumah sakit celak mriki. Pak apa Pak? Mobil siaga kuwi lho engko lek mbok menawa sampeyan nek ciderane iki iso. Aja mobile tok. Apa? Sak bidan desane kok nyepak ning kene. Kok tak sutike. Ngono. Aku yo gelem lek kuwi. Bareng-bareng ya Pak ya. Heeh, yo jajal coba kaya ngapa? Ayo, iki lho. Apa ki?
piro? Heh? Sitok. Ndi delok? Ora percaya men lho. Oh iya. Saya piro? Ndi delok? Kowe ya padha? Loh, aku sakjane ya padha. Iki meng aku dibisiki. Jaluk susuk 48. 2000 berarti. Susuke aja diomong nih. Heh? Kuwi apa padha 50 kabeh kok. Oh, iki kabeh berarti? Kabeh. Wah, nggih matur sembah nuwun nggih, Bu. Loh, ndi? Loh, ndi, Bu? Oh, ya, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Mengke kula tak atraksi ditambahi malih nggih. Loh. Iki nggih tuku jamu. Terus engko tambahi dingge apa? Pijet. Oh, beli double. Loh, ora sitok engkas. Sitok engkas dingge apa ngono? Ya apa? Dingge becek rene. Wah, kan jawamu mbok pokne. Oh, wong adewe ado-ado wae lho, Le. Lah yo ora ning ngono ki Adi Mas Faisal sapa? Mas Faisal ki sapa? Dulur. Dulur. Lah kok perkara duit tok yo duit lho sampean. Perkara duit kok duit terus kudune piye? Yo dulur lah aku ki. Kowe ki dulur. Dulur. Umpama kowe mulih kok kene karo Mas Faisal ora digawani apa-apa. Yo alhamdulillah panggah dulur. Aku yo ngono. Lah kok ngono? Mulih kok kene ora digawani apa-apa ora masalah. Lah piye kok ngono? Motorku tak parkir ning kono. Aku kok mulih digawani souvenir wedhus sitok. Ngono lho andang wedhus. Kuwi wedhuse tanggane. Udune kene to. Untuk ngawur. Tak kira lek souvenire. Kursi, Pak. Iki lho, alhamdulillah. Diweki kursi karo Pak Ipung. Muga-muga jenengan dongakne 20 tahun ke depan semoga saya mendapatkan kursi beneran untuk mewakili rakyat Tulungagung. Filosofi, Pak. Ngene iki filosofi, Pak. Iya toh. Iki meng awake dhewe lek joget urung rampung. Dicukupne dhisik, mari ngono diduduhne atraksine. Ngono lho ya. Mangga dilanjut kanca-kanca Nyu Sapitri. Putra, mike tak lumpuk ning kene kabeh. Ayo, pas. Ya. Arjuna Audio bareng-bareng Kang Masku Bareng-bareng. ayo Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi ngambaika sing hadiki lepu janatine ngendi aduh wong manis sing tak anti-anti
Semati seseng lintang-lintang ing tengah hati kang nandang asmara Endi jane? Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi sing atiki aku jannat ning endi aduh wong manis kang tak anti-anti Wong jaga saja aku teko gendong tresno kangen asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa kang mas rengrena atimu setia bisa ketemu rasana suci manggian rahayu rasana suci manggio rahayu Ada Oscar Don Pancet. Oh yeah, Duku Bima Energy. Arjuna Rental Audio, terima kasih. Yusa Cocok selo Mas Amin, ayo. Cok lo heo. Soko ala kering. Soko ala kering.
Yu Safitri Putra
Iki lho bocah. Waraga. Waraga. Piye to, Bos? Lah wong celeng kok junjungi lho. Alah, meng lek nyare celenge umur 55. Iya apa? Oh, ketuane sing 55 di wae. Wong lek mungil kene iki celenge kok. Iki udah celeng, Pak. Lah apa? Iki gendhek iki. Kuwi anakan celeng. Celeng. Sing nyeleng iki to? Iki yo iki lho. Alah, mbok golek enek to. Lah wong yo iki lho. Lah kok perang usahaku bremek tak dek ngene. Kuwi lek ora nggae jaranan, lek cara sentir ewe yo ora tendang prek ngene yo ora. Oh, perangan ngene kae. Perangan sabutan ngono. Joget sik. Nah. Oh iya iya. Iki ben solah dhisik. Nah. Iki kok antem ono lek iso tewu. Teng ngono ya. Tewu. Teng. Sik. Cara ngendi perangan celeng kok gawe tewu bareng iki lho. Ukur. Lanang sing penting apa, Bro? Ayo, maem. Sing lanang sing penting apa? Ngadeg. Fisik sing penting wong lanang iki fisik. Ngono. Enek musuh tewu. Lah Donono yo perangan sabetan ngono. Heeh, iki ben gerak dhisik. Ayo, Mas. Bas. Dun amit pasane Kalimantan. Wah. Oh, oi. Ya, Pas. Ya. Oh. Ah. Pas. Ah. Oh. Yo. Ayahi karyaning brojo kene Gur gunung tandang gawe Saya rukun bebarengan ro kancane Lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji Maju papat Ulang-ulang iki mesti nenggal rampunge Lopis kontol baris Lopis kontol baris Lopis kontol baris Lopis kontol baris Ya. Hey yo. Waspada nomor tamu prajurit. Ayo nono dari Prabu Celeng Srenggi Pratama prajurit kudu. Yo, cilik ora kurang bakal cilik ora kurang akal.